Senajan panjenengan kok kanggo Yai. Sawentara iki awake dhewe padha karo Kang Mas. Yen to metu dina iki lagi kancane wajib ana nek Apa iki ati? Ana pawongan kaya ngene aku kok. Jingowati, Iki sapa kayane? Yai mengko kenal karo sliramu. Takon wae ngomong dhewe. Eh, Diro Yai, wae wae. Kok tangan kowe iki sing garbeni ra ya mesti wae. Pawongan. Piye? Sapa kok wani lebok nang taman sama? Joko Mercu Jaka Mercu. adoh saka Laosan. Jaka Mercu saka-kaosan. Bendaramu kandhanono. Jingowati, Arep duwe wigati apa marang sekadangku. Bojone Bandar Subali mati dina iki. Kang Mas Bandar Subali sedo. Yai Hantu. Kang Mas Bandar Subali sedo biru. Sedo. Yo. Alhamdulillah. Kapiye? Ya apa kowe kandha yen to Kang Mas Bandar Subali sedo? Apa kowe ngerti sing ngendane Kang Mas Bandar Subali ki sapa? Ora mau ngerti apa ora aku sing mateni Bandar Subali ya. Yai piye to? Jingowati, bojomu Bandar Subali mati, ora usah mbok getuni, uga aja mbok tangisi. Monggo dhisik ta pawongan. Bareng aku ngerti yen to Kang Mas Minak Bandar Subali wis tumukane pati. Ning yo kene ke kandha kaya ngono karo aku, yen kowe kandha yen aku mbok kokon ora usah susah, ora usah tak getuni. Ngopo sing dadi karepmu? Sing dadi karepku aku saguh ngayomi karo kowe. Sing tegese Kowe gelem dadi bojoku Jingowati. Jingowati, lho kok kaya ngene. Terus piye lho Yai? Aku mesakno karo kowe besok yen to punang jabang lair mesti takon saka wong tuane. Jaka Mercu. Kapiye? Kok pikir kuwi rak ya jenenge tembunge wong sing ora waras. Kok bisa? Jalaran kowe iki wis mateni marang sekadangku ya Kang Mas Bandar Subali. Saya-saya wae prompakmu kaya ngono kok ana bong tresna marang sekadangku. Najan to Sutwara ning atiku ora beda karo kowe. Dadi wong Aku duwe welas, aku kok mesakno karo kowe Jingowati. Jaka Mercu. Kapiye? Kok ya kepenak temen. Yen to sawise ki ngerti garwaku sedo ana sing ing tanganmu, kowe kandha kaya ngono karo aku. Senajan to garwaku wis temekane pati. Apa mbok kira aku wong wedok sing bakal ora duweni sapa sita? Apa ora aku ora duweni tata krama? Jingowati, Apa? aku mesakno karo kowe. Oh. Aku ngeman karo kowe. Sing tegese nyemani kaya Yen ngono kowe tembung. gelem lagi karo aku, ana durung ranti bakal aku enehke karo kowe. Jaka Mercu. Kapiye? Senajan to kowe kandha kaya apa apa wae. Aku ora bakal sudi. Apa meneh sing mateni marang garwaku iki? Menungso ora kena deman kowe Jingowati. Ranti kumplang, ranti ati kabeh. Dina iki aku kang nglumpui. Sedulur Bupati Kebo Marcu Wetan. Jagat Jingnuro, Jingowati, madhep, madhep. Yes. Jinggawati. Iku apa? Sik. Bener iki Jinggawati. Iki leres Bapak. Yen pancen Jinggawati kene apa? Wanci kaya ngene kowe ana sak tengahing alas saya tawang-tawang tangis. Ana apa, Nduk? Bapak. Anggen kula nika tumugi wonten sak tengah alas menika. Ya. Jalaran Kabupaten Kranti menika bedah, Bapak. Don. Kabupaten Granti bedah. Mas Bandar Subali ugi sampun tumekane sing Bapak. Garwamu Bandar Subali uga tumekaning pati. Yen ngono ora singlar. Saka rasa batinku. Pancen niatku aku tudun saka Gambir Seketi pengen tilik. Krana atiku pirang-pirang dina ora penak. Saya meneh sakwise sikilku ngambah ing bumi Granti, saya nratap jebul ora sisip ana kahanan kaya ngene. Nika leres Bapak. Jinggawati, kene. Yo mbok menawa wis ginarising Gusti ing murbeng jagat. Mung cukup sakmene anggone uripmu bebrayan lawan Bandar Subali. Ning kowe kudu eling derajat pangkat lan bondo donya kuwi ora kena kanggo pawadaning urip bebrayan. Najan to saiki kowe wis kelangan sekabehing panduwekmu menyang ing Granti klebu garwamu, kowe kudu senapa ikhlas. Sing baku wijining pangeran utawa titising Bandar Subali keng ana go garbamu iki sing kudu dipenggalih. Aku tak takon ya. Kebanggaan Bapak. Banjur perkarane kuwi apa? Kok nganti Kabupaten Granti bedah? Saya Bandar Subali itu mekaning pati. Iki ana apa? Kala semanten Mas Bandar Subali menika Bapak dipun pejahi kaliyan salah sawijining pawongan. Sing mateni kuwi sapa? Kowe ngerti? Ingkang aran menika Joko Mercu Bapak. Loh. Sing mateni Joko Mercu. Lah kok Joko Mercu nganti mateni Bandar Subali iki lara-larae piye? Piyambakipun menika boten ngendika kok Bapak. Lajeng mlebet wonten ing Tamasari moto-moto dhateng kanggo Jinggawati menika Bapak. Wis ngene wae, ngene wae. Murih gancaring lakon ya. Lan keselamataning Jinggawati iki lagi ngandhut kono kanthi bali menyang Gambir Seketi. Perkara Joko Mercu aku sing bakal ndang. Bapak. Monggo monggo. Ya, ya, ya. Saya Dita, dita lakumu. Kaya-kaya kuwi kuwi bujung sawening pawongan. Bener sapa kowe wani tanduk lawung perkara. Aku ora kepengin nyampuri perkaraning liyan. Ning nek aku ngerti ana wong ngujo marang hardaning kaleksan. Ngujo marang angkara, kowe sing ora ndak senengi kalbu kowe. Mingkemo lambemu kowe. Kenal wae tuwa apa meneh sanak kabar. Joko Mercu, Wong liya braya kowe gelem sumingkir ora? Yen ora gelem sumingkir kepeksa tak unggar-unggar pakuku. Apa tak ombe getih. Kowe kena ngucap kaya ngono Joko Mercu. Merga mripatmu wis ketutup marang gebyaring donya lan derajat pangkat. Saya kowe edan ayuning wanita. Nanging Joko Mercu, aja ame-ame kasembadan penjangamu. Kalamun to aku isih urip ning alam donya. Aja kongas tembungmu kapara. Kowe ngerti yen to aku Joko Mercu ya Kebo Matret Bupati Ngrang. Putu tunggal ing Gambir seketi Ki Ajar Pemengger, pakartine ora kaya dapurmu. Aja weton ucap ucapo kang mau. Kowe gelem mikir apa ora? Sumingkir barengi oncati nyawaku. Lakon dina iki malah ombe getih lak pangan dagingmu kowe. Terus Joko Mercu, kanjeng bali. Kok semono kowe Joko Mercu? Pengangahku. Kowe ndak tundung saka Gambir Seketi. Sik men kowe bisa ketemu dalan kamulyan ning uripmu. Ning kabeh mau mrucut saka gegendongan. Kapara saiki kowe dadi menungsa kang ngujo marang angkara. Eling deling. Wong kang ngujo marang angkara Joko Mercu, wahyune bakal sirna.